ini iki lho. Ya. Ora ngapane ngeti-ngeti, tak kon ngeti. Ono apa? Merki. Dembe do. Heeh, masra. Ayo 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 ayo. Nakal kowe ya. Di video lho. Lebih bila lagi anak iso apa ta? Oh, cah kuning. Wong kembar kok sisi dhuwur sisi cengkeh. Rupane iki ora apa. Mosok ora padha sekolah. Padha kok astagfirullah. Rupane iki ora padha kok masamu. Eh, aja dak. Iya ta bos. Tenanan peran lo bos lagi bos. Wang dinten ni. Kamalang babe bos. Ayo bu, rambut kelapan. Kira kelapan. Bisa tanya. Bisa kira kan siapa rais? Kira. Cutati. Untuk one bela. Masa, dah aku harlah. Aiy. Ambil apa? Menyambel. Kau ni jawasan ni kau, nak pusing kena kurang kemangkat. Mau jawasan? Mau jawasan. Mac jawasan ni kau apa, Mbak? Jauhsan iki engko apa? Maksudnya iki jauhsan ta? Yasinan ojo inane ini babari jan kok. Nah, berjanji nggah mangkat. Berjanji karo Quran. Lha Yasin. Gini siapa engko? Ini mbeku, mbeku bocone babak kirim. Oh. Lho wong kuwi melune teh gak tau roh aku.
kapan nanti bingung. Waktiku lagi. Wis biar kok metane. Burung kelewat jane piring. Ada. Sama terus lagi tadi lu. Wis. Hah? Heeh, enggak. Mari ngenteni opo dene? Ujiane durung. Durung ujian. Gong diundur-undur terus. Lah kok iso? Kok arep pikirane? Kamu nere mendung arep. Kadang apa macam? Heh? Kadang apa macam ni? Kadang bulan kadang guyu. Payahmu kalau kau hekan? Ya, aku karoan bagi Yono tak besok. Saya gua kacamata lu bu. Dah mal, dah mir. Mir. ¿Para cuándo iré más? ¿Qué dice vos? Jadi